Iki mumpung beliaunya Mbak Elisa ya wis kepareng rawuh. Sampun. Disuwun jumeneng panyuwune saka panjenengane Bu Harni. Bakso Bapak Supardi saka Yuwono Pati kesake ya kuwi lagone Prau Layar sik kanggo jumenenge panjenengane Mbak Elisa. Monggo dados ya monggo ya. Biasa Mas Gareng napa Bapak sing mirsani luar biasa kono kebak kono wae kebak mergo bintang tamune ora sak baene menungso sekedap piye boten sak baene menungso menika kados pundi batan sak baene mboten sak baene menungso niku menungso sing tatarane ora beda karo dewa. Oh gula mikire wis elek-elek. Oh mboten nek jenengan genah kados dene pukulun Batari Suprabawati. Oh gula pikir Betari Durga. Oh mboten. Betari Suprabawati menika kok cantik nggih. Cantik. Oh nggih matur nuwun. Berarti kados dene nek iki menungso iki rada sak tatarane ndure setek-setek. Weh, aku rasane bong-bong banget. Wah iya. Nah ini kaya Pak De Gareng ini. Pukulun Bathara Temboro. Piye? Ning ya dewa apa Temboro ning kuwi ngurusi gamelan Lokananta dadi penitine gamelan Lokananta. Apik lho kuwi. Aku tukang ngurusi gamelan. Oh iya. Timbang digadekke tak urusi kok. Kabeh gawean kuwi mulya. Kabeh pekerjaan itu baik. Walaupun misale kita ngambilin ronsokan, kita jadi petani, kita jadi pedogong. Dari apa wae kabeh gawean kuwi nek dilakokake kanthi ikhlas lan tulus kuwi dadine barokah ngono. Dadi arep ngosoki gamelan tapi nek tulus ikhlas barokah Pak De. Betul. Apapun pekerjaannya sing penting berkah barokah. Ya. Tuladane kaya warga masyarakat gandekan dung jambal. Leres. Iki usahane maneka warna. Ning alhamdulillah nadyan to beda-beda usahane iki pinaringan sukses kabeh. Sedoyo sukses. Perantauan sing saka kene iki mau kebanyakan adalah penjual bakmi. Bakmi, sego goreng, soto, bakso, lan sak panunggalane iki piyayi kene. Kuwi lho, ing atase dodol bakso glendeng, Glinding. Iya. Bakso glinding ora bakso glendeng. Bakso itu bakmi. Itu kalau dipecah
di segala penjuru Indonesia, semua suka ngono lho. Arep ning Jakarta, arep ning Sumatera, ning di papan Jakarta. nah basa Jawa. Jakarta ya Jakarta. Oh ya, ganti-ganti. Surabaya. Yo. Ngono. Nek ning Jakarta, Jakarta. Ya, itu aku kalau pada tanya harga gitu gimana ya? Biasanya pada pengen minta biar murah gitu. Terus pada pakai basa Jawa, Pak De. Ya, anu reginipun pinter. Ora, nek wong Jakarta enggak kayak gitu. Jakarta harganya berapa? Enggak. Terus- Pak iki Pak baksone loro, regone beropo? Gasmu piro? Berapa? Ora beropo. Ya ini biasanya kayak gitu karang ya wong ora ngerti radong basa Jawa. Tapi nek bakul kudu ditampa wae. Yang penting payu ya. Nggih dimaklumi nggih Pak, nggih dimaklumi. Bahasane niku beda karo liyane dialeke Pak. Ora masalah, karena yang dicintai warga masyarakat Indonesia itu adalah budayanya dan dialeknya. Masing-masing punya dialek Jawa, dialek dari Bali. Sampean pundi Mbak, sampean asline? Asli mana? Kula seko toli-toli. Seko toli-toli. Toli-toli. Nggih. Kok kaya tahu kenal aku kuwi. Udah pernah ke sono. Toli-toli. Ngendi to nduk kuwi? Toli-toli menika sawijining papan onten Sulawesi Tengah. Oh, ana Sulawesi. Sulawesi kok Sulawesi. Sulawesi Tengah, toli-toli. Sulawesi Tengah toli-toli. Ya, pantai barat daerah. Ki umpama saka kene numpak pesawat no piye? Numpak pesawat nes kok kene, engko lewat Balikpapan dulu. Balikpapan. Munggah meneh medon di Palu. Munggah pesawat teko Balikpapan. Ya, medon di Palu. Ah modar. Tegese Palu ki mau bandara, kota. Goblok. Tolong patah. Goblok mulu. Oh nama daerah. Belum tahu gareng neng kono kowe neng Palu kuwi. Iya. Apa-apa ra beneran. Oh, munggah teko Balikpapan, mudhun di Palu. Di Palu. Terus Sekon Palu to, kuwi engko munggah meneh. Munggah? Lewat Bon Kopi, Bon mudhun to Bali. Ndok Bali. Bali. Ya itu Bon Kopi, itu kan kayak gunung itu. Mudhun to Bali. Ndok Bali. Bali itu daerah. Daerah itu. Berarti kuwi toli-toli iki ngarepe ndok Bali kuwi ya berarti ya? Iya. Pokoknya neng do Bali kuwi mandek dulu. Mandek dulu tuku lalampa jenenge. Lalampa. Nah ning do Bali ana lempere. Oh. Lempernya itu lemper sana. Lemper ya apa sih yang ketan dikasih daun pisang itu lemper kan? Lemper. Ya. Lemper ora lemper. Nek lemper iki ngene iki lemper. Kowe kuwi opo beda kuwi. Ya itu. Aja nesu to rek ngono judeg. Sabar. Lah wong lemper aja dadi lemper lho. Sabar tenang. Mampir tuku lemper. Ning to Bali tuku ana lempere kuwi. Nah, lemper bakar jenenge lalampa. Lampa. Lah kuwi lagi engko lungone ning poso ngono kuwi nek arep kono nek ning ndone mbokku Lambelu jenenge. mbokmu ndi? Lambelu. Mbok ya ora kasar-kasar. Aku wong tuwa ning omahku diceluk Gus. Gimana itu aku takon malah mbok lambek-lambekke Lambelu ki piye? Tadi lo aku ngomongke iki mau nek gone bapakku Skoto Boli kiri arah toli-toli. Tapi nek gone mbokku lewat Bosorono Lambelu. Loh malah ngelambek-ngelambek Pak. Lambelu itu adalah daerah. Iya, tolong atau Pak. Kabupaten atau Ya, kecamatan daerah, gitu. daerah. Karo meneh wis saka Ndoboli arep nang gone toli-toli lho kok dadak muter wong garek maju tekan lho. Yang gone dewe-dewe kok. Oh karo golek lemper kuwi mau ya. Lemper. Ya wes intine gitu kula nderek kula suwun apa permisi kula nuwun. Iya. Iya. Permisi kula. Oh sing toli-toli sing Lambelu itu si Bu, Ibu. Ya. Yen Bapak Seko toli-toli. oh blasteran Ibu mana nama tadi? Lambelu, Bapak toli-toli. Jadi Aku ya blasteran. apa? Kowe apa? Bapak kula Kuningan. Nggih. Mbokmu? Tembogo. Ah isih ngono loro ati karo iki mau. Nggih menika nderek
derek mangayu bagio sama derek paguyuban langkung apa? Derek Langkung. Nggih. Ya, derek mangayu bagio untuk paguyuban Eyang Raden Singoranu, Betul. semua terah dan Purwowarga Masyarakat tipun. masyarakat. Nggih. Ingkang sampun make lumpuk wonten mriki, mugi benerkahan sedaya. Ingkang baku yang paling penting itu sehat. Sehat dulu. Sehat tur ya waras. Kenapa? Duh, sehat kudu waras. Nek mung sehat tok ora waras dadak ngrobatke. Oh ngono. Wah, Tapi waras ki, oh ya ana sing ora waras ning rezekeni lho. ora waras kok ngerjekeni iki piye? Ya umume ki sehat. Misale- Nek ora waras ki tegese ki edan. Edan kok ngerjekeni iki piye? Rezekeni misale wong umume ya ngene iki ayu ngono. Terus biasa ning raine dadak diputih. Kuwi termasuk wong ra waras ning rezekeni lho. Aku kok malah gawe jeglongan dhewe to iki. Bener nggih? bener niku bener Berarti niku maksudnya aku edan ngono to? Lah ya to, kita yang di atas panggung iki kudu gendeng kok. Nek ra gendeng piye le golek rezeki? Oh, nek aku ki lak mergo profesional gareng dandane ngene. Ya. Ning nonton wong edan ki nonton saka tanda-tandane gejalane. Kejalane. Wong edan utawa ora waras kae ki gejalane utawa tandane ki ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Kuwi lak gek diarani edan. Oh, ngomong dhewe. Masa aku ning panggung kok edan ijen golek Takon kanca ah. dhewe, sauri dhewe. Sauri dhewe, jejak-jejak dhewe. Jejak dhewe. Kuwi edan kuwi. Usaha dhewe. Mongko 8 jam ya. Nah, ya ora mesti. Ora mesti nek kuwi aku ora ngarani spesifik jenenge ngono kuwi. Aku rawani ini. Loh, aku nggak berani awak dhewe yang ngajak lo tuh. Pak Dalang loh. Pak Dalang tuh sutradara loh. Pak. Semua yang mikir Pak Dalang loh. Kok mbok edan-edanke? Ngapunten Pak, enten napa Pak? Kok kados menggalih? kowe kok nyinggung perasaanku Lah napa? kowe mau rak ngomong ciri-ciri kasih wong edan ki mau Nggih. takon dhewe disauri Dhewe. dhewe guyu-guyu dhewe jejak-jejak dhewe Nggih. Tangga kula nggih ngoten kok. lah iya kok tanggamu lah kowe iki lho neng kene neng panggungnya neng mau ngaku karo kowe kok Lah, goblokmu lho Wi. lah iki no, aku edan ora golek kanca. Lek kanca do liyane aku. Lah kula ki mau ngandhake nek wong edan ki ciri khase ngono kok. Ciri khase piye? Ya takon dhewe, sauri dhewe, mburi omah kula niku edan karya lecek niku lho edan ngoten niku kok. Wengi-wengi niku dak-dok. Kae sapa to kae karya lecek? Oh ya wis wong edan nek ngoten niku. Wengi-wengi kok. Tur ditekoni ora nyambung kok. Oh. Wong edan tekoni ora nyambung. Lah aku nyambung apa ora? Nyambung, Pak. Lah iya. Nek Pak mboten edan kok. Oh, lah iya. Pak bos kula kok. Nek nganti gareng ngeloki aku edan dikapake cah. Melu-melu aku. Nyepelekke arep nyepelekke. Dikira aku ora wani ngono apa piye. Lo samene lo. Aku wingi lho keroyok wong 5 tak ijeni. Wong 5 langsung nang rumah sakit. Lah kowe Niliki kula wong 5 wae. Kula pun kejet-kejet ngeten ditiliki wong 5 niku kok. Kula pun ngeten-ngeten. ngedan. Wonten panyuwunan menika Mas. Nggih, nggih. Saking Pak Haji Mardianto Jakarta ngersakaken nggih menika samping gunung kalian gubuk asmara. Nggih. Salah satunya diaturke oleh Mbak Elisa. Oh nggih. Tapi dari panitia tadi yang paling baku sangat utama podang kuning menika Pak Podang Tantu. kuning, nggih. Lajengipun Lintang Asmara duet. Lajeng ora lajeng. Nggih, Lajeng. Nggih, lajeng. Upamane matur sing ngajeng lungguh ngono piye? Bapak-bapak sing ngajeng monggo lungguh. Benar, aku mikir dulu. Bapak-bapak ya, bapak-bapak Ya, ya. bapak. Poro bapak-bapak ingkang wonten ngajengan piyambak keparing lenggah sedoyo. Ngajeng. Wonten ngajeng piyambak. Oh, ora ngajeng. Ngajeng. Ngobongi kowe no malah. Ngajeng. Ibu sumuk sami kepet-kepet. Nah, Apa itu? Oh ini kan kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau ini pakai itu kan pakai kardus atau pakai kipas gini namanya kepet-kepet. Kepet-kepet. Kalau pakai kipas beda. Kepetan. Gini, kepetan. Kepetan. Pade gareng ajeng kepetan boten.
Mboten, kula ngepet dhewe saged kok kepetan. Kelintang asmara niki wau ditujukan pada warga RW 1 RW kalih saking Mas Riyono SPD MPD telah Singorano. Siap. Iya, ya mengko diaturke siji moko siji kabeh panyuwune Mbak Elisar piye meneh. Ya didum sik. Udang kuning nggih wonten niku wau. Mongko niki kabeh sing disuwun Elisa, Caping Gunung Elisa, Lintang Asmara Elisa. Podang kuning Elisa, sedaya Elisa. Bubuk asmara Mbak Elisa. Bubuk asmara Elisa. Sing niki kasuwun umrah rumiyin kemawon Pak niki. Mengke rampung umrah genti ngoten. Kula Mbah Suparni mantan lurah nyuwun gendhingipun rujak jeruk nyuwun donga kajenge sehat momong anak putu amin. Mugi Mbah Suparni pinaringana sehat awet momong anak putu sedaya. Amin. Diaturke sing endi sik? Podang kuning sesuai permintaan panitia nggih. Tenan kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi Aja nyepelekke karo manuk reng. Nggih manuk Pak. Ya. Nadyan soalnya aku wis diwas mangap. Kalau mangap nggak jadi metu yo piye rasane ra penak. Jadi tetep tak tokno. Oh nek wis mangap kudu metu. Kudu suwantene kan. Suwantene kudu metu. Nanti mosok dilek meneh. Ya. Alus manis nang langkung prayogi Mbak Elisa kali Mas Gareng mandap. Betul? Oh nggih. Supados sekeco. Mriki napa mriko? Mriku mawon. Mriki. Lah mriku tegesipun. Matur nuwun Pakde Darman tuwin Om Jinggo ingkang kepareng rawuh. Ya mangga. Golek isi podang jenar jan do kepet-kepet kabeh lho. Kepet-kepet. Padha kene, kokono tekan kene. Kepet-kepet ora kepet-kepet. Nek kepet-kepet ki ngene iki. Gini kok padha gini. Ki jenenge kepet-kepet. Kepet-kepet. Pet-pet. Napa malah ingkang wonten ngajengan? Ibu bunga henga tiku nyandeng bisa dadi Mirsani live streaming ugi tuwin TikTok Gapiro Budaya matur nuwun sanget saking Om Joko Pratomo wonten ing Ladan Riyo matur nuwun sanget Lek Sogol saking Ladan ing Bayat Mas Taufik Hidayah Sabto Ariyanto matur nuwun Lek Mul MC saking Karanganyar Boyolali wah Dumpil Medion pokoke melu Mas Purdinamo Pak Haji Suradi Kuwasa Klaten Pak Mul, Pak Komir, tuwin pro kadang-kadang Mas Parmo Manyaran, Mas Kalis lan sak panunggalane. Monggo. Diaturke lagune Podang Kuning. Ya monggo. Ya, Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing rasaya.
Suarane ambak Piyayi Sulawesi ning ora mantra-mantra suarane blejet kaya Piyayi Sulawesi ning malah kaya wong Jawa ya reng ya. Nek ngendikan pancen cecet-cecet ning bareng nembang Pak. Wah iya. Jos saestu niki Mbak Elisa. Nggih. Nek ngondikan biasa nih kene iki bingung malah kaya wong pilek kurang ngak ning bareng nembang. Ya. Elok luar biasa. Wis marambah Mak Kaping ya awar karo Mbak Elisa iki. Nggih, nggih. Tenan. Nggih untuk pundi-pundi kula melu kok. Oh iya. Kula kelon kok, Pak. Mulane kuwi panyuwun saka panjenengane pepundhene anake dhewe reng. Sinten Pak? Beliau nyengkang penanting pakurmatan inggih menika Bapak Haji Mardianto diaturke sik iki mergo Ketua Perantauan Jakarta. Oh, nggih, nggih. Mergo beliau nyaki mau mengko bar limbukan kondur ning Jakarta kono sik reng. Tindak malih dateng Jakarta. Ya, iki lho mung kepengin nonton dapurmu kuwi. Niki ya disempatke mergo hari istimewa. Lah nggih leres nggih. Nggih. Panyuwune caping gunung Kalaman Sri Huning sing ngaturke ya uga Mbak Elisa. Heeh, Nduk. Ayo, Nduk. Lan iku uga ana sing kepareng ngarep nyuwun bawa tur duet lawan Mbak Elisa nyuwun pangapura dawuh pengendikanipun saking para kadang-kadang panitia dipun parengaken bawa nyumbang bawa monggo kemawon mangke namung wonten ning wanci gara-gara. Nggih, wonten jagat gara-gara mangke. Nggih. Niki khusus kagem limbukan ngematke bintang tamune karo sindene. Ceng, Rantut. Cocok ngenten nggih Pak Bu nggih. Nah, nggih.
Nanjake Mbak Elisa. Nggih. Menapa rumiyin, Pak? Lah perkara Caping gunung nggih. Caping gunung niku Pak Haji Mardianto niku ingkang lengkah wonten menika ingkang batikan menika. Nah, menika. Oke, Pak Mardianto, nggih. Sowan kula. Ini pas kapan kembali, Pak? Nanti pagi. Nggih. Oh, nggih, siap. Sehat selalu Pak Haji Mardianto. Pripun, Pak? Oh, nggih. Wih. Carane nyawang gareng bosen aku ngono. Nggih, kula tak madhep mriku, Pak. Nggih. Ora. Niki ngagem napa menika ngukum gareng kersanipun niki caping gunung dijenglengke gareng nggih Pak nggih. Lah, Nah niku nek mboten nonton sing jengleng. gareng. Lah kula ki salah apa kok di Lah rupamu gilani. Oh ya golek pangan kok, Pak. Ya yang apa? Belok napa selindro, Mbak? Slendro mawon. Slendro mawon. Nggih. Yang apa? Saben bengi Mas ya. Ya. nyawa Ya. Wah, Zat mantep biasa. Rasa sehat, Pak. mantep betul. Dayane biomoringae ngeten niki. Mula to mula. Tenan orang ngira ora nyono Ora nek kaya nyono. ngono jenglengane. Nggih. Pripun? Jenglengane iki biasane mletre kok. Wo, Dudu gareng sing dudu kuwi to tak nek. Nek yo biasa kalau pertama mesti mantep. Nek pertama pertama apa pertama ngenaku bensin biasa lho iki premium lho iki. pisan pertama itu loh. Sepisan oh iya. Mantap tuh biasa, tapi yang kedua, ketiga, mbah kok ya. Tuh, tetep semangat. Jangan kayak ready, apa? lemes bareng. Tetep semangat kok. Kanggo Pak Haji Mardianto. Loh. Ketua Paguyuban Perantauan kok ya. Yes. Ya, wis Kanca-kanca. pokoke anggere kowe semangat tanpa kendor, Nggih. engko bakal diwenehi bebingah kelawan Pak Haji Mardianto dhewe. Matur nuwun. Kira-kira napa nggih Pak kira-kira? Paling-paling ya omong apa wis pokoke anu cempe apa piye ngono pokoke. Mboten napa-napa engko dingu lak ya iso dadi sapi. Oh, tenan. Mulai saka cempe iso dadi sapi, Pak. Ya. Wong nggih kula iki ngingu jago men sore wengi iso dadi asu kok, Pak. Kok iso? Loh, Nggih. Kok Oh, iso? sore jago kula 86. Nggih. Lah kok wengi metune 68 asu to ora. Wong edan iki. Mas. yen memaca mong karo janar kone Khusus nggo Pak Haji Mardianto. terus meneh Oh iya. Hah? Wong wedok ngeyel, wong lanang yo nganggo leren udut-udut sik kok ngene iki kok. lah yo aku seneng kok yo Terus terusan ae. bahagia Iya. Ketemu ro pengrawit iki iso pedhot tenan. Iki ora enek pengrawit ngantuk, ora enek semangat. Saben aku mumbul mesti dijelek. Ya apa ora? Mula pilihane warga kene iki elok tenan. sama dak Wong metu kopi wis kaya ngene semangate kok. salah Wis. Menika Pak nuwun sewu Pak Tarno Tanguya Jaya, matur nuwun. Nggih Kang Tarno, Kang Nuwun. Tarno. Mas Joko Kaligawe, wah matur nuwun sangat mirsani. Juk lagu sing nyamleng ki saka panjenengane Lek Gudel MC. Lha ora nganggo apa-apa iki ya. Budal ki gawa kok. Ora iya. Gawa masalah kok. Weh, Pak De Komer ya rawuh tekan kene. Wah, matur sembah nuwun sangat rawuh.
pepundenku sing ndamel rancaan. Oh ngoten. Matur nuwun. Penonton jaba full masih nggih, luar biasa. Luar biasa niki wonten Kedung Jambal penonton terbanyak malam hari ini, Pak. Nggih. Tepuk tangan untuk penonton semuanya, warga masyarakat. Elok tenan. Pokoknya sing rawuh didongake rezekine mati kel-tikel. Matikel ora mati kel-tikel. Gur sak gua regetan we diringi, Pak. Kok ana regetane bareng. Lho pengrawit hebat ngene iki lho. Iso bedake, Nduk. Ya ora. Angel golek pengrawit. Wang. Golek pengrawit ngene iki angel. Kemen regetanmu. Pak. Ya. Balas dendam. Ya. Balas dendam. Latihan mangkat tau. Latihan mangan bae. Latihan mangkat. Latihan mangkat tuh. Oh, bose sakitnya malah kowe karaoke ngono kok. Ora kurang jalan pokoknya. Kowe tenan kak. Kowe apik-apik nang lho reng nek perlu kowe iki apa kuwi jenglek. Wah. Ora pedhe-pedhene lho, Pak. Ora jengleng-jengleng. Kemante penjeblos kok. Ketiban Wahyu. Ngopo? Ketiban Wahyu saking anu Eyang Raden Singoranu gitu. Piye? Duar ngono, Pak. Iki mau ki Pralampita Tondo. Aja sia-sia karo gareng. Soalnya apa? Neng omah ki ya wis disia-sia. Nenong. Wis ora jenglek kae malah ngono malah. Cilokok ngopo? Ya, kandak ki lho roji lho. Gawe tato. Gawe apa? Tato. Gambare tekek. Gambare tekek. Alun. Gawe Pelan. Oh. Gawe tato. Gambare tekek. apa kuwi? Gambare tekek ning kene, Mas. Oh ning Nek wis seminggu madhep rono tekek. Lah ngapa, Nduk? Tekek iki ndase madhep mudhun. Nek wis seminggu. Enggak. Kuwi apa tekeke ora kuat mambu gondone ya, Nduk? Malah mbok blakake iki lho rek. Bapak Mardianto. Mugi-mugi Bapak Haji Mardianto rezekine akeh blokek. Amin. Yes. Amin ya robbal alamin. Elisa. Rezekine akeh blokek. Pokoke lumintu sak kathah-kathah nganti blokek.
gareng nang kene wae ora usah tekan kono rek. Elisa, aku ra entuk dalange aja. Nun Pak. Sini nggo berobat jare. Lho Pak, kula dianggep wong lara to Pak. Atur. Ya kula Kang Sowan nggih Pak. Njuk dipincang-pincangke ra. Lho gareng ya pincang kok Oh yo. iya bener. Alhamdulillah. Neng to suro. Tos suro. Tuku glali. Pak Martianto. Pak Sugih Martianto. rejeki. Amin. Mergo maring. Matur nuwun. Oh, lah sing ngemis kula kotak amale niki Pak. Lho sik iso nggawa ki wong wedok kok ya. Oh, Urus-urusan apa-apa ki wong wedok. Nggih, Coba Pak. meneh. Sehat selalu nggih Pak Mardianto. Nggih. Varian mulai. Heeh. Oh nggih, Surabaya tuku es. Pak Mardianto tambah sukses. Amin. Kok mung 50? Masang boto cacahe telu Pak Mardianto sehat selalu. Amin. Matur sembah nuwun nggih Pak Neng Haji. Surabaya tuku kluwek. Wes. Pak iki nek wong usaha kok. Wes ora iso. Wes. Mangga. Atur nuwun ya, Pak. Matur sembah nuwun Pak Haji. Sampun. Nggih, kula dongake dadi amale Pake. Lancar rezekine, dicatet karo malaikate, somben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu, monggo. Swarga. Kanca diumpah. Sumatera pun banjir. Mulane iki ki neng gon wingit loh ini tuh. Kaki jangan ngawur loh Pak De. Kita tuh yang sopan gitu loh. Iya. Ini udah rejeki sini oke. Mohon maaf Eyang Raden, mohon maaf. Kowe mau sak elekke kowe aja rono. Lah nggih Pak. Lah ngopo kowe lancang rono? Golek duit 50 ae kok. Keringan 50 tahun kepungkur. Ngopo? Tetak gendelen ngene lho. Aja kene iki maling. Iki maling kok Kene. ngawur. Udan panas aling-aling capek gunung Nadian wadon serta landang. tutup. Kowe mau gandeng dipaling Pak Mardianto kowe nembang Gentino ya wanung mosok mung Yo, teleng kowe banteng. seket lho. No mane banyu bening. Yo orang ngono yang bener. Lah kowe 500 aku 50 lho, Dik. Yo aja ngono sing sungguh-sungguh temenanan. Inu mane banyu. Malah ya genggek ngono malah. Bening. Kok dadak ketip-ketip gini loh. Kode. Mangga dipun aturaken kersanipun sedaya kok kacekapan Mbak Sri Huning mawon langgamipun lajeng mangke ndandutipun samping Gunung Malih ngoten nggih Mbak nggih ya monggo monggo dados ya Sri Huning mesti kutuban lapun tresno lan sakaya patu.
kayane tele-telete. Terus semangat kok tele-telete. Ora entuk dagelan senior tele-telete. Oh alah tete. Lah iya. Itu wong yo nganggo unjal ambekan to, Pak. Lah nggih, caping gunung niki Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ki aku yakin percaya fit tenagane se full karena dheweke durung tau nglakoni mana. Dadi prinsip Pak. Piye? Timbang mateni wong pilih wong kok. Prinsip ya kena ning ya aja kaya ngono kuwi. Iki panyune panitia siji reng. Menapa? Sing kudu sing ngaturke tetep kowe karo Mbak Elisa meneh. Enggak lho. Lho mumpung Lintang Asmara. Ya Mas Teh, anu Mas Kibot ngaten. Kibot ya. Lintang Asmara itu adalah karya dari Mas Galih Yuwana niku ponakan kula kalian anak kula Druwendra Widatama niku anak kula sing barep. Wah, jano apik meneh niki sing nembangke sing nyiptake, Pak. Kowe wani nggih mung matur Pak. Mung matur kula mung usul. Mung usul mboten Pak, mboten. Pun kula wani wis pura. Kowe tele-telete mboten. Lem Pak, pun. Nggih kula Pak, kula. Nggih. Nganggo ral. Sik, tak peni penemuan. Magadir. Oh, Magadir. Kok sik reng. Kata-katamu ki lho. Pripun to, Pak? Wong Lintang Asmara tekan Magadir iki. Lah Magadir nggih nyetel lagu Lintang Asmara kok. Oh, iya. Magadir di rumah kula bakul bakso niku kok. Oh, nganggo salin nganggo Jackie Chan kene apa? Jackie Chan. Iki kare ngendi? Oh, iya, Dek. Kali. Hae. Aku ki apa salah nggon to iki? Jadwalku ki kene. Wong yo Sherlock yo pas kene kok iso. Sepira, Dek? Izin, Pak. Wong ayu tresna mugi narya tamba ning batinku. Iki piye sih posisine? Yo penake ngene. Oke.
Nara Ratri Mo eling manis sing ati setiapku bisa nduweni marang sang Hyang Sulasi luar biasa. Matur nuwun Mas Gareng. nggih Pak Jenengan istirahat sik. oh sih Kali Mbak Elisa perkara lakon sing durung diaturke mengko ning manji gara-gara ya Mas. matur nuwun sih Iya. atas gara-gara Kuku sing tupa